Jopang rate ler sapating santo milih kanggo latih Puspita meta menta kang warni Metereng tanahanon Yat langening kalanggan naklar wonten muncara tenon ler kekonang surem sara tetaan padang Ya jagat pangestu karo wayah para jagat. Kakang Semar, kula sinuwun teka njanur Gunung Kadingaren. Prapta ning Praja Negara Ndarawati, kamangka kanane ya mung sarwa prasaja kaya mangkene Kakang Semar. Nggih. Kula ngertos. Sampeyan sakniki kesepian merga ditinggal kalih para kadang-kadang. Iya Kakang. Nggih. Ana wigati apa teka sumengko pengawak Bajra? Kula ajeng nyuwun sak biantune Sinuwun Ndarawati, pun kula coblaka mawon. Sak biantu apa Kakang? Nuwun sewu, kula niki ajeng mbangun desa. Kamangka kanan wonten praja utawi Pedekuan Karangkandempel niku. Kawula niku enten menungsa 5 cacahe niku ruwet. Lho. Teka dadi ruwet sababe sartane lire apa? Panjenengan mboten prisa. Ruwet. Merga nuwun sewu. Pendak-pendak Semar duwe penemun apa-napa menungsa 5 niku sing tansah ngribeti nyusahi kalih Semar. Kula bingung. Nek mboten kula bangun desane, nek mboten kula dandani mentale menungsa niku mengke malah mundhak mboten prayogi. Awit nuwun sewu. Kawula 5 niku janjane nggih ming sithik ming 5. Ning unine kaya gedhog-gedhobyok sing sok nggih ngusah manuk niku unine ngrebeki kupinge Semar. Mung merga beda penemu, mung merga beda keyakinan terus dheweke tumindak kaya ngoten kalih Semar. Lah, sejene niku tesih kathah melih problematika wonten ing Pedekuan Karangkandempel niku tesih kathah melih kaya ta. Kahanan ekonomi teng negara Ngastina sing rusak. Merga disebabake padha nindakake judol niku napa? Apa kuwi Kang? Nggih niku pokoke niku. Niku nek mboten dibengkas, niku nek mboten dipagas, nek mboten dilangi mameh ngentek-enteki jagat Ngastina sinuwun. Sarating pantam sumula amadang jroning pasarean ngenani wadana
ramu kalingan ngangrangan sang dyah manahengkung sumungkem kuning sang kakung mangrepa bapo mane-mane man Piratente prangta ayo sungkawa ya jagat pangestu kala wayah para jagat Kakang Semar wonten dawuh aja kuwatir aja sumelang merga kabeh lakon iki yektine bakal ana sambunge sartane kabeh lakon iki bakal dadi tentreming kanan Raja Negara Ngastina. Ing mengkone bakal sumrambah dayaning kanugrahan ingkang bakal lumedhak iki mengko bakal sumambah ana ing Raja Negara Ndrawati. Liripun kados pundi? Kakang Semar wonten dawuh. Mesti wae Kakang Semar mangerteni kelan wujute manuk Garuda. Nggih. Peksi Garuda pripun Ndara? Peksi Garuda kuwi mujudake pralambang suci. Teges peksi Garuda kuwi ingkang dadi dasar sartane ingkang dadi landhesan ukume kawula ning Rajanegara Ngastina. Ndak rasa kawula ning Rajanegara Ngastina kuwi wis nglalekke marang ya kuwi paugraning hukum ingkang pralambange utawa sasmitane awujud peksi Garuda Kakang. Napa kawula Ngastina pun lali kalih Pancasilane. Mbok menawa ngono. Nggih. Kula mangertos pun kula tak temandang dhewe. Mboten sandadak kula ngrepoti jenengane. Nyuwun pamit sekecake anggenipun lenggah wonten Rajanegara Ndrawati sinuwun. Matur nuwun. Mareka den ayetna Sumar mawalindo bumi konjeng kumaludha kuntara katok lumebak banyu kumamang dosang Wisnu Bathara kang ngarasa nglebur wiyadi wela ndak rasa kanan karang kadempel malah dadi peteng kaya mangkene merga kaya ana wujude Semar. Yo aja walang ati, karang kadempel tak ayomi, karang kadempel tak ngareksani. Aku nganggo jeneng Garuda Kyai Amurkaka.
sekabale Tetyani kantayani Trisunya purnama sasi Gilar-gilar semedyaning tengahing latar mileng lintang Bima Sakti Loh ngendikane Kyai Semar aku krungu rembug bakal prapta ning Rajanegara Ndrawati. Lah kok iki malah wis mapan ana ing tapel wates Karang Kadempel. Apa urung sida, Kyai? Apa urung sida nggonmu sowan ana ing negara Ndrawati Kyai Semar? Niki sinten? Lho. Kok dadi ora ngerti karo aku? Kok sik to? Lah kok dadi kaya wong linglung kaya mangkono kowe? Ngapunten. Kula nembe ngertos pisan iki. Sampeyan niku sinten? Lho, aku Duwara, Kyai. Aku Danurwindo sajak lali. Ngapunten. Kepiye? Iki mau aku wis weruh wujute glibete Sardula Seta. Yen tak sawang iki wadon. Kepiye? Kabul kawusane apa kira-kira sampean kestu tak boyo ning Rajanegara Ngastina. Ajeng napa teng mrika? Teng mriki menayem. Kalih wedangan. Yayi Danurwindo, kula Kakang Pati. Iki kok sajak aneh-aneh. Kyai Semar, wonten dawuh. Kowe aja men-slamen-sel lho kowe. Gunemmu kaya banyu tumupang godhong senthik. Anggepmu aku lali karo janjiku, anggepmu aku uga lali karo janjimu, ngono apa piye? Janji tetep janji, janji kuwi utang kudu mbok sahur. Dite sinten? Nyoblake BPKB riyen. Semar niki nggih utange akeh. Kula ngrumangsani. Olah sajak. Yayi Danurwindo, kula Kakang. Ndak rasa iki kudu Kyai Semar sing sejati. Lho, lajeng sinten? Menapa mriku wujudipun Kyai Semar Windowarni? Iya. Ngerti to apa sing kudu mbok lakoni? Nyuwun pamit. Terus Kakang. Kowe. Ndara Antarja. Kowe aja gawe sedih atine Danurwindo. Aku iki Danurwindo tak arani Antarja. Kula dinapake. Kok dipithing-pithing. Ajeng dinapake menungso ora tatanan. Jebul kowe sing wis gawe rusak kanan Karang Kadempel. Mboten kula rusak. Kula niku ajeng bangun kayangan. Desa apa kayangane? Kayangan. Wah, cetha. Ketok lorekmu, ketok gedhoanmu saiki Semar.
Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Batu-batu mboten mangling menika Kyai Semar Badranaya Kyai sing ngandika menika ingkang kula madosi sing ngandika menika ingkang estu banget kula betahaken iki ana macan putih mangka wedok kowe sapa kowe pus batu-batu kula macan kok diarani sipus kula pun Amorwati Kyai Amorwani menika oh iya kowe Amorwati inggih goleki karo Mbah Sugiyana Amorwati eneng apa aku ki diajar nek ora tok slametke maming mati mungsuh ndara antarja ndara wisanggener ndara wisanggeni kae matur nuwun ya Ti Amoryanti Amorwati batu-batu kula menika sejatosipun namung badhe madosi wonten pundi durungipun kasuwarganipun ingkang abdi pun Amorwati sambung cenenge karo Semar apa kowe goleki karo aku dawuhipun Wang Pikulun Manikmaya kula kedah madosi wonten pundi durungipun Kyai Semar Badranaya pramila Kyai gandeng kula sampun pinanggih lan sing ngandika kula nyuwun supados dipun ruwat supados enggal pinanggih wonten pundi kasuwarganipun ingkang abdi gonjang ganjeng langit kelawan katon lir kencang alis arisang mawe gandrung ing kowe njaluk diruwat inggih menengo tak demoke mbun-mbunanmu kowe wedoke maneh kok macan nek wong ngono wis tak sendhekke batu-batu bareng oh ya arep dipangan barang lho menengo wae tak donganane hot sono lot het sana let lemek lungguh jenenge karepet kelet neng kathok hot sono lot het sana let lemek lungguh jenenge karepet kelet neng kathok hot sono lot sana let batu-batu janipun nisa napa mboten nek biasane iso kok angel apa kudu didoni sik batu-batu kok panjenengan kok atus mekaten Kyai Semar batu-batu malah sing ngandika mboten saged ngruwat kalian jasad kula malah panjenengan ingkang badhe kula ruwat kowe arep muni Hatsana Lahut mboten badhe kula untal malang Kyai Cinaka jangganing sang Kilurah Semar Badranaya Pindhawarni nalika semanten cinandhak dening sang Nyai Amorwati ngener jangganing sang Kilurah Nayantaka Pindhawarni sirna margolayawit jangga kalian mestaka tugel tel raga badar nalindring trembel suket Semar kok delogak
jebul panjalmane menungso iki batu-batu Kyai Semar kowe ning endi Kyai Semar? Loh, iki. Yata laruta saking kutha sang Kurukula Yanamutusa. Yanamutusa sang Sri. Ya jagat pangestungkara Yayi Danurwinda kula Kakang Pati. Sajak iki ingkang dikarepake dening Kyai Semar Badranaya. Batu-batu bat menika sinten? Ora mengko dhisik kowe Sardula Seta ingkang bisa tata jalma mongko kowe wadon. Inggih. Kula menika pun Amrawati Raden. Sing ngandika sinten? Tepungke iki Patih Negara Ngastina, Patih Dwara. Patih Dwara. Aku Patih Danurwinda. Patih Danurwinda inggih Raden inggih. Kepansang nyojo katuju nginu, kula menika mbetaken sanget kaliyan Kyai Semar Badranaya awit kula nyuwun supados dipun ruwat dening Kyai Nayantaka. Awit sampun jelanggen kula nyawang gelaring jagat seming rembulan. Mangkon Amrawati inggih. Yen mangkon ayo manuta. Ndak boyong. Ana ing padukan Karang Kadempel iye menawi namung kula sendika ndederek dawuh sing ngandika Patih Dwara Patih. Aja terus sore kaki ana dewa nganglang jagat nyanging pakar kencanane isine donga tetulak sandang klawan pangan ulah sajak kaya wujude macan putih kang tak goleki ora pangling Amrawati ndak saota aja kaget Amrawati. Gonjang kancing langit kelap-lap katon lirik kencang alis risang maweh gandrung iki ana wujude Garuda batu-batu nyaut kelawan Amrawati. Amrawati ana maran kowe kuwi sapa? Lho apa kowe pangling karo aku? Apa kowe kira-kira pangling karo aku? Iki kadangmu Amurkaga Amrawati. Batu-batu.
babar pisan. Bilih kula saged pinanggih kelawan Kyai Semar wonten mriki. Iya. Oke tak salin wae nek ngono. Kowe kok minggat ki nendi to? Nek aku ora gawe ontran-ontran pengen bangun desa kok ora jedul. Inggih nyuwun pangapunten. Ha iya. Wis gek bali. Tanduran gawenen Dukut Sewu tuh ngrembaka. Inggih. Lajeng kawontenanipun para kawula gangsal ingkang jengandika westani menika. Kuwi urusanku. Kuwi urusanku, kudu kok urusanmu. Wis ayo medhun. Inggih. Ngirita segelar sepapan sawab sing apik. Ngono? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Bocah kok kaya Civic Turbo. Inggih Karang Widodari. Iya. Wis kono. Inggih. Ilang ana sarap sawan sing mapan ana ing Karang Sari. Ya ing Karang Kadempel. Ngono ya Sri? Inggih. Rumangsaku kok jaim banget. Jaim yo men. Semar momong Gen Z. Wis kono. Sawab sing apik tandurna ning bumi Karangsari. Betari Sri. Nyuwun pamit. Ora kena. Angler bawan ingkang Sidong Pati kawe gelar Kak Kyai Semar Badranaya wis mapan ning kene ha nggih. Wah. Ora kecandak apa sing dadi kudanganmu Kyai? Napa kudangan kula napa? Wujude macan putih, wadon. Aran Amurwati mau wis tak cekel. Lah ning malah kecandak disaut dening wujuding Garuda. Asal sampean ngertos. Asal sampean prisa. Garuda nika wau wujud kula. Lire wujude Kyai Semar, lire wujude Kyai Nayantaka. Nika wae asline kula. Lho, apa iya? Iya apa? Apa iya kok? Iya apa? Lah niki wulune tesih niki. Niki. Ha, niki. Lho kuwi rak wis ket mbiyen. Oh, lha nggih. Ora sasok neka-neka to, Pak. Aku gak aku nek. Bot-bote aku ki pengen bangun desa to, Le. Nek ngono wis kelakon. Wis. Syarate bangun desa ki gampang. Anggere desane ketunggon Sri Sadana wis ayem tata titi tentrem. Terus macan kae mau asline berdua apa kae mau? Rak sak mundur ababmu ambune. Kae mau apa macane? Kae mau Betari Sri saiki wis bali. Oh alah, nggih pun gek tayungan wae. Truk. Oke. Coba yo. Yo.
Raden Pratmanto. Danurwendra parat kowe wadya balane Prabu Dewa Suharja kowe. Kowe wadya bala Trembala Suket. Aku ora nrimake pati ratu Gustiku. Nya sembur mlanya. Wah. Petra Wulandara kaya wis tentrem kahanan Pedhukuhan Karangsari ya Karang Kadempel. Lha nggih. Terus kersane tak sawang saka kono kowe njogeta. Ngestaken dawuh. Keleke ambune.
bawane Kang. Bocah. Ya ora ngono to, Reng. Aku ngombengi nek isih nesoni aku ora melu nek aku gaek. Salah misruh. Ya maaf. Matur nuwun nggih, Ndara Patih Dwara. Iya, Kakang, nggih. Ngantos dereng kober sowan teng negara Ngastina. Lho, ora dadi ngopo, nggih. Niki wektune jane isih longgar banget. Lah apa prayogane sowan ning Praja Negara Ngastina? Ngaten nggih, sae kumpul kalih para pepundhen, Ndara. Ayo, Kakang. Nggih ngulur wektu. Amin. Iya, Kyai. Wah, iki kok Bagong teko rusuh banget. Kula kangen anu pisuh-pisuhan kalih sampean. Lho. Aku ki wis pendhita, wis ora parek ngucap sing ora prayoga. Oh, nggih pun. Halo, Adik. Adik dengkulmu. Isih cilik banget kok ya wis dadi nalendra. Ngapunten nggih, sinuwun. Ngantos nembe saged sowan sakniki. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo Ndara curiga nanta penemban. Ya, Kakang Semar. Wah, pitung sasi ora ketemu kok. Jambulmu saya akeh kaya ngono. Niki leh kula potong teng Grand Auto Barbershop. Ngastina ki saiki wis modern Pak. Iya. Wis zamane anak-anak iki apa? Dadi golek apa-apa enek, golek jajanane sinden ya enek, golek sinden sing dijajanke ya enek. Bagong aja ngawur, kaya ngono arep dilangi. Ajeng dilangi to? Ya, nggih kula tak buka dhewe. Ponokawan Bagong aja edan. Bekti kula kunjuk sinuwun parikesit tak tampa ponokawan. Wajan suwe banget mboten ketemu. Iya. Aku suwe ra ketemu karo kowe malih saya putih. Nggih, kaya dipermalin kok niki. Iya, nggih. Kula suntik anu nika lho. Apa? Suntik air kolagen. Malah pun
niki kula tak sawetawis wekdal gandeng leh kula mbangun pedukuhan kula wonten ing Karangsari menika sampun rampit sampun sah sinampurna menungsa 5 pun kecintrung dhewe sakniki mboten wantun nyuwara mboten wantun metu saka omahe. Iya Kyai, nggih. Wis kaya dikucilke dhewe. Ora ana wong sing ngejak dolan. Ora ana wong sing ngejak omongan. Ora ana wong sing menehi info napa-napa ben modar sisan. Ben perang karo batine dhewe, ben perang karo pikirane dhewe. Nek kaya ngoten niku, wong ngoten niku mung merga saka opinine dhewe janjane. Mung merga saka atine sing wis mrengkel, atine sing wis atos kaya watu. Lho la ana apa Kyai? Pun niku masalah wonten pedukuhan kula Karang Kadempel mriku. Ngono. Nggih. Ben sesuk arep pilihan arep milih ya sak karepmu. Arep ora milih ya sak karepku. Pun kula sekarep pun sak-sake arep urip ya sak karepmu, arep modar ya sak karepmu. Pun ngoten mawon. Iya Kyai. Nggih, panyuwun kula. Beda pendapat ora pegat, beda panemu ora padu. Sura Sudira jayaning Kangrat. Suh brasaulah tekaping Darmastuti, sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Saala alane watak angkara niku bakal sirna nek ditampa kanthi ikhlas, nek ditampa kanthi ati sing alus, ati sing resik, ati sing lembut, ambuk weleke kaya Bagong. Ndokmu mir. Niku lho. Kok terus eleke dipadhake aku niku tenan niku. Iya Kyai Semar nggih. Muga-muga niki wau malah nyarengi kondoripun Sri Sedana. Mugi-mugi sawapipun nemahi kawula sak praja negari Ngastina mboten namung wonten ing Karang Pradisan, munggah wonten ing Kutagara, munggah teng Kedaton negara Ngastina. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun nggih sinuwun marikesit. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten, sedaya kirang kula nyuwun diagung pangaksami. Cekap semanten kemawon atur kula, namung atur kula mugi-mugi sak menger kula sak rombongan mingset saking padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Karangsari mriki mugi-mugi sedaya warga ing lalatan mriki tansah pinaringan ayem tata titi tentrem niring sambikala adoh saka rubeda durga mendhak kala sirna. Iya Kyai nggih. Sedaya memala saged sirna tak ketamlek ketemplung. Wes mir kok bengi meneh. Nggih matur nuwun. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Bagong Bu nangis ditabuh. Sing pencane loro apa sing akeh? Akeh.